Baranger sendale kok dicopot wis adem. Iki ora gemen-gemen lho, beng iki di live streaming iki. Mas Yun. Kae Mas Yun kae, heeh. Channele opo mbawa iki dipresani wong sak donya iki lho. Tenang. Oh iya. Malam tirakatan Malang, Ngombol, Purworejo, Jawa Tengah. Tapi nang kono ngisore nek tulisane Pak De. Apa? Sing rumangsa rupane bagus karo ayu oleh menrungul nang live streaming. Nek nak sing MC elek ra oleh ngono kuwi. Apa meneh ngrongos yo. Rongos ra oleh. Heeh yo wis ra masalah aku tak jago. Selendang biru yo jajal diadaturke. Heeh iki. Wah wonten sing ngersake sinten Ibu sinten nggih. Selendang biru nah. Oke. Joget monggo angsal kok meniki mboten tempat samuan kok. Niki mboten tentang pasamuan, pokoknya meriah hajate wong sedesa. Nggih, nah, los pokoknya. Ora kok perorangan, dadi lagune yo minangkani pamundutan sing ngersake wong pirang-pirang, ngono wae. Dadi kowe bengi iki dikersake wong pirang-pirang, Bar. Bayo, dirayak. Bayo. Ben mbak Kusno wae sing dirasake cah wong akeh. Iya, pakai budaya campur sari, campur sarinya Indonesia. Koe njaluk lepi mending aku sing ngali yen wis mati rasa Mas Amat monggo ngomong arsine tambahi apa tenyonggo katresnanmu tentang ngomong-ngomong ojo bukan boli kar
biasa pada malam hari ini. Malam Ibu selendang biru nih sampun nggih, matur sembah nuwun, mugi dadosaken sukurna. Bar dalam aku mau matur selang-seling mergo bareng-bareng raketan saklungsu nderek udu. Kalau wau ibu-ibu kader PKK ugi sampun nderek mangayu bagyo. Saiki tak ngaturi Mas Bundarno apa Mbak Klarah riyen. Nah niki Mbak Klarah, ini Mbak Klarah, monggo. Monggo. Seperti yo, truk, truk, truk.